Wonten jejering titahing Ubanara ingkang semedya netepi dhateng darmaning sepuh. Iki samangke semedya Cengkaring swasana. Tetalu rasa jiwa kang rumasuk ing ngarasaning Jayawanggana. Kepiar cahyane. Cahyane guru piar. Pindha sorting Sang Surya. Singkir singkir. Padha singkir. Sang Bos tumeba wahyaning mangsa kala. Ana titahing Ubanara kang semedya pinakas rikmane kokala semedya pinakas rikmane ilangi susekere pangutange wong tuwa dadi bocah kang mikuna dadi bocah kang mikuna tukranusa lawan bangsa sira. Iya monggo sing tak kadang mewah sing tak kanca-kanca dadi satriya utama putu dadi priya kang miguna jayeng pawana padha sira anak suni rahayu yongger mulya mampu tak pagas ilang susuker ilang susukeri ilang bisa mbapar kamul yang kang nyoto bensi lindwaji sumangkah sumangkah us kepareng lumaksana cemedhul saking madaning wisma palremen nengge titahing Ubanara ingkang tuhu mangertos dhateng dununging raos Bapak Aan Bayuwaji dala ibu nggendong dhateng kang putra cetha tresna asih tresna lair terusing batin. Duk nalika semana putra Tanoyo mijil jalu ing benjang kinarya dados panuntun ing satriya tama bekal bakal amemayu hayu ning bawana kakudhang nuhoni pamutaing putra dole anakku bocah bagus pangudhanging wong tuwa kang tumanduk marang kowe nggih besok dadi satriya kang utama dadi satriya kang jayeng bawana anakku pun bapa ibu amung bisa melu tetungo yong ken anakku tekan gede mongso koloi kene jejering wong tua kang netepi marang jejibane wong tua uko gusti paring ono pengayoman gusti paring ono katenterman anakku ken sakala tumepes sing waspa ingkang ibu emut awit putra ing benjang kinarya saka guruning wis pawinang injih kekancinganing bebrayan murih ing benjang saged ngarumaken asmaning keluarga titiwanci
upacara birat Sukerto murih mohong mringkang murba jagat tinebih sawiring pon sobaya dongkap ditu mongso wahyaning mongso kalaku drating kawasa kasuwun kunjuk panjenenganipun simbah Kyai Azhari kepareng amur wakani magas rikma kinaryo angin sali susuker kentumantuk dateng keng putra Kesi Lindu Aji kunjuk panjenenganipun bapa Kyai Azhari sumangga. Linambaran pandonga hastawa pamujastuti ingkang tumanduk ana ngarsaning Gusti kang Maha Yekti sigra pinagas arek omong prajendo pratondo ilang sesukere ilang marang kekayane tigas rikma bajang tigas kala dene rikma ingkang sampun kepareng katigas kacarumpur kendaga pratala isine tirta perwita sari dalah kembang setaman ingkang sabanjure bakal oneng pratiwi terto nyebataken panggih sanget terto pawitra ingkang muteges panggesangan kang semedi anggayuh marang kanikmatan nadyan to kathah pepalang godha rencana parandening mangke panggadhang sarta panggayuhipun Aan Bayu Aji ingin semedang ngudang dateng kang putra mugya tulus lulus rahayu nirboyo nirwikara paripurna kunjuk panjenenganipun bapa Yam Yuri semoga bapa kasuwun kepareng ugi nderek magas rikma bapa Yam Yuri lajaraken bapa Haji Yam Yuri nyuwun pangapunten. Nuwun para pinisepuh sesepuh ingkang sampun kepareng nderek donga kepareng Bapak Haji Yam Yuri semoga lamat-lamat kekidungan tiliraning Kanjeng Sunan Kalijaga duk nalika ruwat Sukerta panjenengan Bapak Kyai Ahmad Muzazin semoga Bapak Kyai Ahmad Muzazin semoga kasuwun kunjuk panjenengan Bapa Ikwan Badilah Bapa Ikwan setan tatan purun panelan
mewah lan ololo. Gunaning wong lupa kalajeng ingkang rama Bapa Aan Bayu Haji Tirta maling atotan ingkang angka sabta kasuwun panjenenganipun Gus Madon tan ana ngarah ing mambi kuna duduk pan sirna paripurna sabta raga ingkang rumasuk wonten hengganipun para pinisepuh ingkang sampun paripurna amagas rikma prajana sampun dunggap paripurna samudayanipun kegudanganipun tiyang sepuh estu namung sajuga ingkang den pinto rahayu tentrem ingkang sinanggem kunjuk panjenengan para pinisepuh sesepuh ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kasune mangke ingkang putra pun Angger Gesilindu Haji kepareng pun gendong malih kundur wangsul wonten ing sasana Palengering sampun kasemetiaken monggo kagem bapakan tepuk tangan sekali lagi buat Gusan. Hadirin tamu undangan yang terhormat, demikianlah satu upacara sakral yaitu pangkas rikma. Semoga Ananda Kensi Lidwaji besok menjadi seorang remaja dewasa, menjadi ujung tombak dari keluarga yang akan mengemban Gus. Selamat buat Adik Lidwaji dan juga Adik Kensi, dan juga sekali lagi terima kasih Bapak Haji, Bapak Kiai, Bapak Ustadz yang pada kesempatan ini hadir untuk memberikan doa restu tentunya kepada keluarga.